tak kolok sama ang pentil le ora taos. Orang ngeden. Kurang ngeden. Oh, iso wis ngono ae. Yang. Pan oprut lur bersama tim kocroker sederhana mawon monggo dan pacul nek kon dhuwur tak golek bejotan bagun tak gandine kalem nang dikira ta po dikira te enak strap nang aku kok sing gak keprontong. Yo, buka Andre ya. Nek, nek ambute. Oh iya ya. Lah minggir lah. Awak minggir. Sing kiri, ambil kiri. Kiri. Ya, partnermu di partnermu. Apa?
Ya, siap-siap cekelan ya, San. Ya gitu, jangan Pedih, eh sana ini satu. Masuk, Mbak. Sana ini dua ya. Turun naik. Duh, bikinnya apa, Biye, Karo? Biye, kan gak mau. Enggak. Ayo, Mbak. Karena mas dua, orang-orang ini bisa. Kon ke sana, Mbak. Berapa-apa? Kan sini. Enggak tahu. Uji nyali, gak apa-apa. Ah, top, top. Anak bu uji nyali. Tante, kurang tak seret. Biar kabir, gak salam. Oh. Ya kurang tak seret toh. Kok mendek ra apa bokonge. Ya kok mendek top baju top. Jalan ibu ibu tu pak buri kono mau. Tak usah dia. Lho iki digeret gak apa. Lah mobilku ya disundul kok ngene dugane kok. Dadi buri disundul munggah ngene iki. Eh turun yo. Ya udah, sandale cepet. Ibu-ibu gak bareng ono. Gak wes jane. Wes hati-hati, arusnya deras. Awas sih. Engko kenter kaya sungai aire kok. Anak ya aku. Aku bali bidon kamu. Aku ya. Mbak, wis gak sayang. Kok kali dia bisa kok engko? Nah, apa ini? Ayo, Mas. Kok dang biji apa ono? Napa ngejak barang?